ambekan. Santai Bu, tarik. Maaf nggih, Mas. Wes mboten apa-apa. Sak bebase pokoke niki, los pokoke. Nyantai mawon. Lah marahe nggih jame bubuk lho ya. Nggih. Dadine ya rada piye ngono lho. Nggih, kula bubuk nggih mboten wonten sing ngelus-ngelus kok. Pun nyantai mawon Bu, kok pokoke hiburane bar. Nyanyi bar jam 3 niki. Siap. Yo. Janjane kowe ngendi? Asik. Gelagamu setanyu piani. Hatiku sujud. Aduh wis kencang karo wanita liya. Wah, terima kasih luar biasa ini ibu-ibu yang hebat. Habis. Oke, nggih matur nuwun sami-sami Bu. Dilanjut. Oh nggih, Ibu matur Matur suwun. Ijin dalu. Ampun ngapok nggih Bu nggih. Insyaallah. Mugi-mugi sakit kepanggih malih Bu. Apa Pak senyum-senyum? Nganu Bu kode. Ya, biasanya senyum mesti ada karepe. Nggih, kode niku. Nyapo arep nyapo. Tasih sapa kuwi? Tasih sapa? Tasih bulurah barang. Tasipun bulurah. Anu kula namung betakne mawon. Ya, betakne mawon. Nggih, namung betakne Bu. Nggih ta Bu. Penggawean lawas sing dilakoni. Nggih, lah teng mriki kok betotas napa Bu? Wong karek nyanyi nggih nyanyi ngono. Wah. Tadi kan sudah bilang, Iya. sering kan kita. Iya. Biasa sudah biasa. Ya kan Aku kita tahu yang kau mau. Lah. Masuk, Yang Dek. saya mau adalah Pak Lurah. Iki lho. Pak Lurah Rabi Nah itu Buto. stop ya. Matur suwun Bu. Matur suwun. Mbak Mary Ah, pun gila. tobat Bu Wis nggih. tenang Tobat. wae. Oh permen injih. Injih, matur suwun mboten napa-napa permen-permen Rita. Ampun to Bu, sampun Bu. Sampun to Bu, mboten usah repot. Sampun, sampun. Cakok ngemis wae. Ndak kene iki Bu. Monggo Bu kalih-kalih atus 300 ya napa-napa. Sampun Bu, mboten usah repot-repot empun to. Nggih sampun, matur suwun. Alah sampun Bu, mboten usah repot-repot Bu. Oh injih nggih, nggih. Lah kula. Nggih. Nyapa kowe mang moh karo aku mbok sia-sia. Mbek tonyoni mang aku ning kono mbok soro duwe kandhane kan muni tak toroki Mas, kowe ora gelem kok. Malah pilih kae gak duwe dhuwit kok. Aku sing duwe dhuwit. Elek iki dhuwit. Matur Nggih, nuwun. Bu, matur suwun. Matur nuwun. Matur suwun. Kula terne Bu. Walah, mangsaku. Dik niki kan Mas Yudo, makasih nggih. Siap. Terima kasih. Tawon ana tutupe, lakon ana tutuke. Betul. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudo ning desa. Mugi-mugi sedaya warga Ngadipira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebihing suker sakit binucal Amin. ing sial dangkal. Amin. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, Amin. barokah sing nanggap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu Amin. punika. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit, ekonomi bangkit, prestasi bangkit semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu nggih. Siap, siap. Pelok batarkon, heeh. Nutuke lakon, ya. Oke, nggih, siap ya. Nggih, matur nuwun. Wis, Ayo nutuke lakon cawi sesaji marang bendarane awake dhewe. Ayo engko ndak nampa duka. Wuku sing tupa kumelon mangambar selaning krana sumerba arum kandanya oh kandanya sasmita jati sasmita wansiting dewa
minangka sasmita ingkang para Jawata hutan ingkang nyokotan kadya pratandha raja kang sinadya. Sikrabala kang tumingal prang campuh samya medali ler tatit wileting kota dan mangkung manguncang niti benjang sangaji mijil latinyo ngedale wuwus kutha Surawilaga adalah iya Manarya Warta Manarya Warti Ula Satrio Bandar Junut Pundur Sasana manyadong dawuh Kados pundi kabar kawusananipun Stinggil Praja Ngastina Ula pundur sasana cumadong dawuh man Kang putra pun Jaya Jatra cumadong dawuh aman Satria Tirta tinang cumadong dawuh aman Bambang Sutama cumadong dawuh paman Para Kurawa siji rungokno kaping pindho gatekno kang sarta lakonana wa sing pasewakan ya kuwi eyangmu saka Talkanda Mahatma Bisma rembukan wawan pangandikan kelawan kakangamu Ngastina Sinu Prabu Duryudana wa sing ngrembug ya kuwi ngrembug babakan tumruning wahyu mustika jati anak angger Duryudana kepengin gayuh anyadang kang sarta anyadong tumreng wahyu mustika jati kuwi nggih. Durung rampung wawan pangandikan kedadak ana sawane brahmana anyar katon namine sinten man? Namine sinten lan pandhita saking pundi? Ngakune pendhita saka Pratapan Sendang Purwa. Peparape ya kuwi Begawan Harimurti. Harimurti pantenge mengkono Dursasana. Harimurti saguh nggayuhke tumedhaking wahyu mustika jati supaya mudhun ana ing negara Ngastina diantuki kelawan Sinun Prabu Duryudana. Nanging sarana tumbal kuwi tumbale para Pandhawa. Lah dalah wis ndak titeni.
Anggrana Brahmana utawa pendhita anyar katon janjene kepengin tumedhak ing wahyu mesti saranane mateni Pandhawa. Ibarate arep nyapu ning sabune dhewe kuwi reget wis kowe ora usah ndadak kakehan rembukan, ya. Awit dina sak mengko rembukaning Begawan Harimurti kelawan Prabu Duryudana agawe kogel penggalihing eyangmu ing Talkanda Mahatma Bisma satemah jengkar saka Stinggil. Lan Begawan Harimurti njaluk syarat-saranane supaya Pandhawa mati ya kuwi syarat-saranane Pujangga Agung Negara Ngastina dijaluk. Satemah eyangmu Begawan Durna ya gurumu ya ora narimake perkara kuwi melu jengkar saka Stinggil Keraton Negara Ngastina. Mula dina iki Kurawa ndak perintah Dombana manunggal kekuatan kelawan pertapan Sendang Purwa supaya saya kuat supaya saya bakoh kekuatane. Lho nggih ngestaken dawuh mak, lho nggih ngestaken dawuh aman. Aja nganti slindur sing dadi rasamu. Budhal dina iki aja mangu-mangu ndombani njampangi tindake Begawan Harimurti supaya kasembatan ing Setya Wahyu Mustika Jati bisa digayuh kelawan para Kurawa. Budhal kereken gendera lumaris aja nganti nguciwani. Nuwun inggih ngestaken dawuh aman swata menatap bendhe budhal dina iki nuwun inggih amit madal pasilan. La. Yo. La. Ayo. Sur kamber, bang seni, sur ring lan serompe.
Hei hei hei. Wah, kayak, lu kata kayak. Andedel gayo gegono risang ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning ware mbadhok ulam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri welatala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara menika kula sawang Yayi Raden Setyaki ingkang dabyang-dabyang dateng mriki lho ya Kakang. Kakang Anoman pancen kaparanyata. Aku aning kene ora mlaku nganggur tegese ora dolan nglengkara. Mapan kebeneran yen aku kepapak lawan Kakang Anoman merga Setyaki ana ing kene bakal njaluk senjata pitulungan marang Kakang Anoman. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Badhe nyuwun pitulungan menapa? Manggene Kakang Anoman ing dina iki Praja Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Apa Kakang Anoman ora nyumurupi apa Kakang Anoman ora krungu kabar utawa pawarta iki? Waduh babar pisan mboten Raden. Ing ngripah lungguhan sak mengko Ndwarawati lagi ilang geden-gedenan. Lah sinten ingkang murca? Kawruhana Kakang. Dina iki Nalendra Ndwarawati Kaka Prabu Kresna murca kang tanpa pepoyan ya jagat Dewa Bathara.
Banjur sapa sing tak sambati, banjur sapa sing tak jaluki colok pepadang ora ana liya kejaba mung Kakang Anoman. Nyuwun sewu nggih nyuwun sewu mboten kok kula nampik paring pambiyantu paduka Raden niku mboten nanging kula menika jejering tiyang sepuh. Nggih. Kula nggih bibar nampi tangisipun Kang putra pun Antarja kalian satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Awit ing ripalenggahan sak mangke ingkang murca menika mboten ngemungaken sinuwun Prabu Kresna. Lho. Lah banjur sapa Kakang Anoman? Mugi kawuning ngono. Ingkang murca mboten namung sinuning Ndrawati. Nanging ripalungguhan sakmangke putri Madukara garwanipun Paman Arjuna nuwuninggihipun Dewi Bratajaya utawi Dewi Sembadra nuwuninggih murca ingkang tanpa pepoyan jagat Dewa Bathara. Gunjing langit gelap-gelap katon lir gincanging risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik wah iki banjur murih prayogane kepiye mekaten Raden kula pitados sajroning batos murcanipun sinuring Ndrawati kaliyan murcanipun Ndarawayu Bratajaya mesti kagungan niat ingkang sae, kagungan niat ingkang becik. Kinarya katentremanipun para kawula, kinarya katentremanipun para bebrayan agung. Ya yen pancen kaya mangkono, ora usah dadak kesuwen. Ayo Kakang Anoman tak kanthi lon-lonan lumaku, ngener mlaku ngulon. Kanthi niat kang becik, kanthi niat sing apik ngupadi murcane sinuwun Ndrawati karo Ndara Putri Bratajaya monggo kula dherekaken Raden. Anoman malumpat sampun kaping miting naga sari buat mengandap katingal manukya yukur ageng
Rikata sang Gatotkaca Jatinon Mapakaraka Suta Teka pira Kresna Ong Parataman